Pethuk raiku meneh, Lur, Lur. Dadi lek lewat ndek berandamu iki aja di-skip ya leke kirane iki engko sing tak kandhakne iki manfaat. Tapi leke bagimu gak manfaat ya gak apa-apa di-skip ae. Tapi aku ono iki lho sing kate tak bahas titik. Enggak kayak biasa yang kate tak bahas iki masalah obrok. Soalnya nang kene kan jarang wong gawe obrok. Kayak sementara iki nggih obrok guane tletong sing koyoke aku tok sih ndek kene. Ha iki tak sepilno obroke sing tak gawe. Lah obroke iki modele ya ngene iki Lur. Obrok iki modele kaya obroke wedhus. Cuma ndek kene iki tak kei engselan ngene iki lho. Nah, iki nek dibuka, lho buka tutupe penak. Terus nang kene iki ya tak kei kancingan. Nek kene iki tak kei bolongan, moro tak iseni kancingan paku. Nah terus nek kene iki lho tak kei plastik. Supaya apa dikei plastik engko leke mbatik iku cek penak, enggak ngrusi obroke. Obroke tetep rijik terus, enggak ono tletong garinge. Dadi penak digawa nang mlebu nang Tegal-Tegalan iki leke model obrok ngene iki penak enggak nyantol-nyantol. Ayo ayo sapa sing semangat ngresiki limbah sapi. Nggih model obrok kaya nggon aku ngene lho, langsung numpak sepeda. Semangat.